Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Makse Channel. Ceritane hari ini aku lagi ngomong guys, ingin berjalan-jalan sama teman-teman. Teman-temannya siapa ya? Teman-temannya Samson tuh sudah besar-besar guys. Nih loh. Nih, Samson juga naik sepeda. Lo, gelinding dewe, guys. Ayo, guys, gaspol. Ya, naik dulu. Ayo. Ya, naik. Ya. Ayo. Balapan, guys. Ceritane anak-anak. Yuk. Waktunya kita balapan. Ayo Samson minggir. Samson rada minggir. Ayo. Raketang dalane rusak, guys. Wow. Kira guys. Anak-anakku enek etrik, guys. Sepeda dipasang. Dipasang apa? Dipasang plastik, gelas plastik guys, supaya opo iso munin ron guys. Ono actingnya apa kamu juga ikutan ya. Samson juga ikutan sepedahan. Wow, dada tangane. Ngong. Sony Jos nomor 1. Keng nyapo ke sepedae ke? Sepedae kok ora iso mlaku ke nyang apa kae? Uling. Ayo. Maju. Ngong. Apa nih? Oh, knalpote. Knalpotnya lepas, guys. Ternyata ya cari lagi no. Cari plastik yang rodok gede maneh. Ngong. Gila, guys. Pengen ra sekolah, guys. Wes mulai ta? Nah, wes lha kuwi oleh meneh wi. Ayo. Dipasang lagi. Mulai dipasang lagi, guys. Ke piye nggone wanke dipasangno to, guys? Duh, teman pora. Kayak ora iso masang kae lho, guys. Wi piye wi masange rek ning ruji kuwi? Ya nak pinggire ban to, Bos. Nak pinggire ban, Bos. Nah, Samson leh ngingeti sampai melongok. Yo, ayo. Gaspol kuwi lho tek nganu pasangno dhisik kok. Wan. Masangmu gak ning kono, Wan. Oh, biasanya kowe ning kono lek masang. Oh, ya. Nggone iku lho cepitan iku lho, cepitane sedel iku lho. Nah. Lah kowe rodok ngulon ta, Bos? Samson nyegat kene. Piye wi kuwi lho nggone benggangan wi lho, Bos? Piye ta, Bos? Ngono ta? Suarane apik. Mosok ron-rone ya apik wingko. Alah. Lepas landas. Lah iya ya jadi undurno to, gotong. Nah, ayo. Mulai lagi. Syukur loh. Syukur ya, Son. Ayo, Son, balapan, Son. Ngong. Alah, piye kecepet maneh, no. Nah, ayo benakno maneh. Benakno neh. Knalpote rusak, guys. Onyo, ternyata golek plastik sing utuh, Bos.
Iku lho gedhi nang ngarepmu ku lho. Lha iku kono wi gak kena ta iku. Nah. Nah wi. Anjir. Anjir. Wis ndek. Oh, wis ndek mengke. Ayo, gaspol ayo. Ngong. Ngong. Ayo, guys. Ron. Oh, alah lepas landas lagi. Nah, ayo, kalau tak iso nijo saya apik iki lho. Iyalah. Kenapa ki kok ini ya? Iki lho nggone bolongan iki ora kena to. Kene iki. Aku mau Ya timbangane lepas-lepas ae. enakan ini. Ya tapi kan ucul ae iku nggo. Lho guys, ceritane dipasang knalpot tapi nang kono kuwi nyangkut nang olehno kuwi. Nyangkut karo gear. Kayak ben-benakno mbah ki lho. Ndang. Ya angger dipasang ucul-ucul ae. Ya ucul maneh iki lho. Wis gawa rono ben benakno mbautimu. Ben benakno mbauti ayo. Oh. Lah ayo takon benakno. Lah kono jajal nang kono wae wis. Wis iso kuwi engko, Ndang. Gelas esnya kurang gede. Ayo. Mergo teke Sony kan gede wi. Ayo. Ngong. Bermain sepeda, guys. Nah, ayo. Oh, golekno bauti engko. Golekno bauti sik. Nah, ayo. Ya, golekno bekase teh-teh. Iya karepe kaya nggone Sony iki. Heeh, anu gak iso masange. Ora iso masange dek. Ayo Son, gas Son. Rong. Loh. Lah kok malah neng Tegalan ke piye ke sepedahan ke? Wah, gaul tenan ke. Gaul Son. Ya. Ngong. Oh. Nah iya. Ayo, endi kok ora muni ke? Walah, Cek. Langgar dipasang ucul. Burung gaduk sikile mah. Lah kae benakno neh. Mudun gak iso. Heeh. Gak iso. Ya iya. Ya wis bentaran. Jajal kok ora iso colek dedelas ka. Ya iya. Lah gak enek ta bocah. Gak iso dek. Ya jan anakmu ya eneng ayo. Sepedane iso nerak-nerak. Ndi? Ya wes. Nyamuke gawa bapakmu. Sing nggawa nyamuke pakmu kae lho. Nyamuk sak Tegalan digo mulih kabeh kae. Ayo, gek entang ngidul maneh. Ayo le, gas le. Golek bekase teh ngono lho, gak enek marai ya. Iya. Ya iki ya. Iya lho iki. Iki mau ya krungu kuwi lho. Krungu montok. Krungu ron ngajak metu. Iya, langsung ngajak metu. Ayo Son. Ayo. Di panggil no temene. Panggil temene. Oh, panggil. Ayo. Samson nyegat kok kene ayo. Lah kuwi muni no. Wow, wes muni guys. Wes muni. Ayo.
Balapan, balapan. Ayo Wan ben dhisik, Wan dhisik. Ron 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 ron. Sekarang ganti Samson. Rang. Ngong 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 ngong. Nah, udah ya. Mbak. Mbak. Mana? Kakak. Mana? Ayo. Panggil kakak. Mana? Mana kakak? Mana kakak? Panggil sih. Kakak. Mana? Wong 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 wong. Ngong. Mana? Hah? Mana? Panggil. Kakak. Ya. Guang turu. Mana? Kakak. Oh, mana? Panggil no. Panggil. Mana tawamu? Mana tawamu? Walah, tubrukan. Mlaku. Ya. Ya. Ayo, disurung ya. Mana? Ngong, surung ayo. Kowe keri. Ya. Ngong, ayo son minggir son, we ketubruk iki engko. Tubruk iki engko ya. Ayo. Ayo, guys. Ayo, guys. Ngong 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 ngong. Ayo. Ya guys, cukup sakmene wae. Makasih yang sudah menonton videoku hari ini. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, subscribe, komennya. Matur suwun.